mati kok pantes. Maksudnya nek kemulan ngono kan pantes kok mati ngono. Ya. Wes. Monggo kowe mati ya nek aku ora nangis. Banjur rada bakal percaya. Monggo carane wong nangis aku wis lali. Eling aku. Nangis zamane aku njaluk dawet. Mbok ora ditungokno aku malah diciweli. Terus aku nangis. Tak ciweli masa ra iso nangis dhewe. Nangis kok. Kaget, mati kok kaget. Mati ora iso kaget, ha. Banget tenan tong kowe lho tong nyawamu kok metet temen. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Lek ra mubet terus iki nggo monggo. Monggo. Jon kancam Jon. Ya semono barang ah. Aku ki mau tekan kene bingung, Mbak. Kok bingung lho? Alah, ora karo-karuan. Dodok nek bingung Wis glosor. glosor malah. Ya, Perkara apa? aku ki mau tak ora sido main. Pekarane? Omah. Heeh. Lewat dalan Iya. riwis-riwis. Heeh. Iya. Perapatan Slepo. Iya. Rame nerawu. Rame. Wah, dalan macet. Dalan macet. Wong ambulan jenazah kala. Ambulan? Amot jenazah ya? Kok budi agung. Kiu kiu Delalah otak ngene kula ngamot pite. Walah, medher Hancur. hancur. Kaca pecah kabeh. Cacir. Supire piye? Alhamdulillah selamat. Supir. Selamat Sing mati. mayite. Loh. Sirah. Hancur semuanya nabrak. Gier. Total kowe. Rusak kabeh. Hancur kabeh. Total. Supire piye? Selamat Mayite. mati. Iya kan aku kok goblok ya. Ngono anggere mayit ya mati. Wis kajine ngapusi. Ya mayit ya mati. Ora nek ngono ora ira mau. Winginane ning alas roban, dalane kan menggak-menggok, munggah medun. Ana cah numpak ninja, umpak-umpakan, nabrak wit asem. Mati. Gak Loh, gak apa-apa. Lah Gak piye-piye. Lah iso? Lah aseme lagi tukul. Alah, bener. Padha ae kowe ya. Aku ki mau golek jenengan iki ana perlune. Ngapa? Aku ki bingung. Bingung. Ngene lho, ya bojoku cilik-cilik, anakku meteng. Ya Allah ya Gusti, omongane kok pating pecotot. Bojoku meteng, anakku cilik-cilik ngono. Ngono. Lah kok bojomu cilik-cilik, anakmu do meteng. Ayo, Pak. Aku iki mubeng seser. Goleki blotong. Blotong, tidak tak kerasa lanjut. Duit tak kumpul kok papen nagih blotong aku. Kowe ndak kerasa ora ngipi ora mangan ndak sereten lanjul. Kenapa kok blotong? Blotong mati kok Jul. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alah blotong. Kowe iki kebangetan to? Tenang. Iya mati blotong. Lho ngono kok ora warak-warakno sik. Tak rokodo-kodo tekan kene ngene kok. Alah, ngerti yo nek mbok warak-warakno mau bayar. Iya. Aku ndang moro. Kowe ku mbok yo mati lah nek utangmu bayar lho. Umum kowe. Wong mati kok mbok bayar utang sik. Lah piye? Matine wis sepele. Kenapa apa, Mbak? Ora umum. Lho, wong WC umum kok mati nang umum iki lho. Iya wis umum. Pekarane ndek mangan njaluk bakso. Wong anjen blotong ora tau mangan bakso tak tukokno bakso. Lho kok iso mati? Bakso dipangan. Kurangin mangkoke dimlok nisan. Alah. Kok untune kok yo tedah lho. Tong. Ora sak bakul-bakule mbok pangan sisan mau to. Monggo blotong iki nang Pak, nang Mbok.
Potong anak yatim sepatu. Sepatu iki gak remak nang Yatim piatu. saiki digendi. Ora ada jinjit sisan. Iya, anak yatim piatu. Terus ngene iki lho sing ukara sapa ya Sumbang Adul. Sumbang. Iya Adul. Lah Sumbang donga wis. Nyumbang donga mati gletak dienggo dusi badhe dusi dibuntel nganggo mori. Nggo tuku mori Adul. Alah bungkus karo terpal gak kenek. Ketemu Ora duwe kok dadi dibuntel mori kuwi. ya dibuntel mori wong Islam kok Adul. Sumbang Adul. Pirang meter morine? Aja mbombo. 90 meter kae wis ah. Lho, iki ape dibuntel mayit apa ape gawe banner? Ayo pokoke nang nyumbang ngono lho. Walah iki malah sido ora sedo nagih utang malah kodol iki, Bu. Kowe ngamal. Waduh. Kowe iki yo mati barang iki lho apa to? Aja gremeng nyumbang iku ikhlasno, semua iki ikhlas ngono lho. Wah, Nah, aku nyumbang ya to malah bayari. Aku nek nyumbang sithik ya ikhlas. Tengah. Nah, aku howel. 100 cukup. Ya, aja 100 anak iso. Hah, 400. Ngene kok 400 rek. 100 iki Jul. Ora duwe apa ora lebar. 100 iki. 400 yo, Bang. Iso lho. Iki piro, Bang? 100.000. Nah, iki piro, Bang? 100.000. Diwalik iki piro, Bang? Iki totale piro, Bang? 200.000. Nah, 200 tak diwalik. Nah, Iki 100. Iki 100. Iki 100.000. Jumlah 200.000. 200 karo 200. 400.000. Lah yo wis dicukup-cukupno aku tak balik. Aku Lah blotong lu sekitar apa liae ya. Tahun nyekel Lah yo wis yo kali aku duit 400. tak balik. Duit 400 komunis. 100 iki Jul mungkin. 100 iki. Jul, iki lagi morine. Wong mati dhek nganggo tenger, nganggo patokan Jul. Alah, coba dibagal telo. Udah malah wah piye? Lagi 6 sasi gak kate double. Nah, ki Jul ku tuku patok tenger-tenger. Waduh, malah modok nebu. Ya jati wis angel kayak gini kok. Tong mati kok ngangelno kancane. Tak imbon neh. Tak ngono aku. Wis mateng aku. Wong ku bakal ya bacaan barang kok. Alah. Bacaan Jul. Ku bancaki apa? Engko 7 dinane dibancaki, 40 dibancaki, 100 ya dibancaki. Lombok larangan ra umur kok. Mateng ora sido. Lombok tekan 120 iki. Ora sido bayaran ki Pak Joni. Tak imbon neh. Ora ngono aku. Yo. Wis kok kabehno ah. Karek 12.000, Bu. Pira-pira dak lah. Kok cilok iki kok. Pokoke sing dienggo nyumbang kabeh ngono. Mati. Wong mati malah kerkasakno kancane utang ra dibayar. Aduh. Sok ben nek urip neh tak kandhane kon bayar. Wes kandhane aku tak mulai sik tak Iya. duit nah aku Iya. bojomu ku meteng kaping lair kok malah bingung aku. Waduh. Tang. Tang, duit. Innalillahi. Blotong arek. Itu carane. Merasan bayar utang, malah keporo untuk duit. Ini kita. Wong kowe kira sandalan kok sandalan keri. Iki ape tak angkat lho, abote ra umum awake blotong. Mati atus ora. Ape tak dusi batinku. Mati ngangel sing urip. Kenapa mati mbok adus dhisik? Nek dusi. Iso. Kok kok ya. Aja kecil piye? Apa tak gawe ning kamar mandi tak kopiok sedelokno batinku. Wong mati kowe dhewe mati. Kok mati kok ora gelem laku dhewe. Ndang mbah mucing karo ndang. Ya. Gung. Waduh, piye teko nang bayar mbah mucing. Iki ora mau mati kok datang Kubu kok iso. Loh, iki kan rasa bayar utang. Hitung. Sithik akeh sithik. Iya, aku jenenge Adil. Ngono. Wis siji.
Aku ya siji. Tang siji dong. Tak ini. Kowe nek siji. Siji. Aku ya siji dong. Kowe siji dong. Tak dua eplek. Tak temuke aku. Wong uripmu duduk aja kok. Ngene kok. 300 kantor 12.000. Oh, bloke ra tau roh dhuwit. Nyong kowe siji. Baca buku. Aku pira iki? Siji. Tak sakene. Masuk. Nek kowe siji. Oh, aku siji. Tak sakene. Nek kowe siji aku. Kok kan luwek. Ya aja. Tak dua eplek. Tak temuke aku. Kok kantor 12.000. Aku kantor 12.000. Kenapa wae? Orang duit kok gambar kayu. Ora ono dhuwit kok gambar kayu lho. Terus aku ngene iki ora duit pake. Ora duit dulu kali cedak ora cekel duit. Lho kowe mang jare buta dhuwit kok ora. Ini dia sesune pikiranku ora duit, pikiranku selamat iso mulai tekan rumah pokoke. Lho wis kok gene cek dhuwit kan. Ya iki terus sedina iki duit kakekno kowe aku rasa berkira. Ngono. Gambar brek karo gambar kayu. Goblok wis kareng bagi dhuwit kok moh. Kowe nek moh malah beneran aku mulai lawang tak totok. Tok. Iki lho Dik, kayaku Dik, tampani Aduh iki. Wani-wanimu kowe. Ora ketang piye iki aparat kok mbok apusi. Ora tak pikir aparat kok aku dicekel pas kadekku. Sampai karo satu iso. Oh, tanggung jawab endi? Oh, kok mboten tanggung jawab. Nek yang diutangi tanggung jawabnya kudune bayar. Sido tak penuh ora. Apa, Pak? Ngene lho, Mbak. Jan, lah wong Kowe golek nek ngajari ndak banjur kok iso ngene iki Jan. golek duit kok dreno eno mati. Duwe gawe. Ngene. Lah iya, Ah. iki ku corona. COVID-19 wis berkurang. Oh. Ojo dreno mati. Nek mati tenang repot. Saiki sing tekan sapi, Mas. Oh, sing tak pikiri ngeten lho, Pak. Nuwun sewu jaman ana corona, Iya. angger ana dibubari polisi. Lha iki polisi kok malah meledak. Ayo, Udah apa kowe? aku kelakon. Eta. Menang iku ayu-ayu, tanggapan 5 juta lagi rong lagu dilarani. Lah kowe nek ra ngono ra apa-apa. Piye? Lah iki karo Bu Adik ae karo aku. Kok iso ngono? Dengan anakku dicekel di komu kok. Diukum. Ngene iki lho, Mas Blotong. Dalam bapak petek-petek guru-guru Mas Joni. Pak PJ, Iya. para perangkat desa. Ah, nggih. Halah, aku iki sore iki bingung. Karepku lak yo ngecek panggung. Iya. Wis iso ra iso Mas Heri. Heeh. Kudune jenengan ndagel karo Pak Upek. Jebule kok iso ya? Enggak, ora iso tak urus nuwun sewu. Apa? Jenengan ketika sore-sore ngecek panggung. Heeh. Kira-kira kok jaluk saku karo Pak Tekan ora? Jon, aku ki cetha apa ora? Sawesna Jon cetha apa ora iki Jon? Wis kadung mutu lho, Jon. Gratis. Kalau cuci nanti aku nih, biasanya bintang tamu gak bisa ngomong. Iya. Iki yo ngerti kok ana WC umum kok wong ora umum ngono bareng pindah jebule kok. Sesuk kowe kan gak mangkat. Gak mangkat. Sesuk mangkat tak wangi ya. Oh. Alhamdulillah apresiasi. Yang ini Dua jempol untuk panjenengan Bapak Heri. Ah. Bagi saya yang ngasta wonten ing dusun Kebon Turi mriki. Bonduri. Niki masyarakat karo warga. Ayo ngono. Bonduri. Polisi sebagai pengayom masyarakat. Ah. Orang mau pengayom begitu iso meni hiburan lan libur karo masyarakat. Ah. Tepuk tangan untuk Pak Babin Kamtipmas. Susun salarane ndi? Dijunggono karo pakaryane polisi. Nah, Terdiri dari tiga pemenggalan suku kata. Polos-polos orangnya dan giat beribadah. so Lincah dalam menangkap penjahat termasuk menangkap seorang penjudi lemih seperti dirimu. Pinter sampean iki Oh, lah. aku capek. Siapkan sanggaran buat kami berdua. Mau sekolah itu biasanya bayar, raja apa dia kebangetan. bayar mau. Bayar apa? Bayar rokok karo aku. Sing kono Pak Joni. Ini orang kayak kata Pak Heri asli.
sakjroning manah kula kok sanget jenengan kersa derek muri-muri kabudayan Jawa. Dadi awake dhewe iku cara dhewe caranya. Iya. Makanya nek aku sesuk gak makan di sono gedine gampang. Lah lho Kang nganggo surjanku yo pas lho. Pas. Jarike yo pas. Iki terus terang Pak Heri, iki gagane Pak Opik 50.000, jarike kula niki 20.000 mawon. Brakone 20.000 dadi 100.000 mawon mboten usah larang-larang. Ora situ bayaran. Pak Petengan monggo lho Pak 100.000 Pak. Iki anu iki. Suatu kehormatan Ayo ngono. buat beliaunya. Dunia. Kon Menyonyo, salut tenan aku. Ya, menyanyi kok terus jujur. Ya, menyono nek tak pentek. Longopati tuku jeruk. Karepe Ana polisi kok kaya Ayo. wali tutup aku. Ora wali tutup aku. Tembak aku. Gendeng apa gendeng? Iya, Pak. Gendeng Pak. Nyanyi Pak, Mas Pajon. Liwung. Pak Babil kan nyanyi apa Pak Jon? Liwung. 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 Aku iki punggung lek ngene iku. Lagu sing anyar ku durung apa. Sing awak wis lali. Lho, ono bareng kok. Ya wis saya tekan sing ngene-ngene. Wes nek rasa golek syarat ya. Tanggal 17 nanti aku gak wedi lho ra makan. Padha ae. Senengane malah izin ae. Wali terus terang Pak. Iya. Kula cuti 4 hari niki. Nggih. Awet dino Senin ngantos Kamis alhamdulillah kawin saya. Ape kawin neh. Kawin neh. Aku ngapurane tong ora iso iri-iri ya tong ya. Lambe maaf kena aturan kena PP wong dipecat to aku. Monggo Bapak, aturan apa? Ayo. Ayo. Ora bareng itu, Her. Ingkang minal-minul panjenenganipun Bapak Heri Babin Kaptipmas. Ayo Jul. Ya malah panjul kok iso. Apa? Manggone kowe ngersake apa? Saking apa yo? Eh, Pokoke iki Liwung, sedene Bapak. masyarakat Beduri mau Pak Heri tok aku kowe iki apa? Liwung. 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 Iki jajal tak menawa eling aku. Oke. Cahya muda. Terus ya bentuk saweran. Iki pancingan iki. Jadian itu biasanya pancingan saweran. Ngono. Nek gandeng Pak Heri iki kersa ndadel. Ngono sawerane. Ngono. Dadi sesuk dicak neh ya. Masuk ya. Iya. Wani piro? Nek saya tak pikir kok iku ora ngono teh. Apa? Sirah ngelu dipangan coro. Karepe dagelane telu sawarane kok loro. polane panting nang kene. Menawa tunggal. Ora tunggal apa metu ado, Pak. Matur suwun Mbah Tarik. Mbah Tarik Mbah barokah. Oh, alhamdulillah. Pak Cari nyawer petengah rawane nyawer jojon. Isin aku tak suwek-suwek ra iku ngene. Ora ngono. Pak Tomo bareng bodone ndi Oh, Pak Tomo. Petangan wedok kan ya petangan wedok. Ngono mbok anu mbok sing petangan lanang kan nggo dompet mbok dijukno dompete ngono. Pak, Pak. Sabtu Pitoratu
sliramu dadi ing sisihku mugi Gusti lilani tresnaku bakal dinawa mati gambiak tenan Kang apa sih Panjul Panjul Pak Eri ini kenangan apa ini? kenangannya apa nih? Streaming langsung loh RCTI RCTI ya radio cilik Pak PJ ini udah wes sare. Pak PJ udah wes sare. Pak PJ masa sare ya Pak PJ Pak PJ diatur ini sang malah rame orang bang ya ngono jane Orang nembang tak dendo. Lah iya cari. ngomong Pak PJ aja ngeten mawon Pak aku usah dendo nek ora genembang kok prek korban wis kakuan Tidak diamu wong sedesa. gak ada pawoso jenengan iki iya Ojo ya Don. ini saya teteng ya ana orjen aku gantu jadi beban Boten. berbane Nggih, saat ini kalau ora kok gratis. yuk monggo ngaturan apa malih monggo ya ayo Bapak Panjul ya dari Pak Eri napa Pak Eri apa monggo ngersakaken apa ojo dipleroki aja dipleroki Cahyo Mudos Saka Buana Sound System Kandhani PJ-ne langsung rawuh dong asik kandhani matur suwun Pak PJ barokah pleroi didukung oleh pelawak kondang Bapak Panjul beranjak dari SMA iki wis kelawak kumpul karo aku muridé abah nek didugani karo Mbah Man kuwatir aja kumpul abah aja utik ngomundak kowe katut ledek hobi ku nek ditekuni sudah direjeki iya katanya ya aku ngene nyatane blodong iki apa mari lho wong trimo nonton ing pinggir panggung akhirnya ya saiki kena dulu alhamdulillah barokah Iya, barokah kagem sedaya masyarakat Kebon Turi. Amin. Mugi-mugi sak sampune rampung ketoprak niki rezekine lancar. Amin. Sehat sedaya. Amin. Sapine ora kena PMK. Amin. Sik PMK itu apa? Penyakit mulut dan kuku. Oh, penyakit mulut dan kuku. Salah, kagak ngono. Pelawak makin ketir. PMK Pak Bu menawi wonten hewan sapi sing mendekati PMK
tanda-tandanya nggih sampun jelas. Nggih. Sampun kula share begini grupe Pak Joni. Nggih. Segera mawon dengan koordinasi kalih perangkat desa mengke kula datengaken mantri kewan. Nah, Pinter mantri kewan. Mantri kewan. Mantri kewan karo mantri umum, pinter mantri kewan. Oh, semono. Nek mantri umum ya ra. Heeh. Nek ana pasien mara, ape disuntik ditakoni sakite nopo nggih? Mantri umum, Nek mantri kewan. Dia tahu tuh mana ana sapi lara ditakoki, "Pi sapi kowe lara apa?" Oleh tak silite. Suka pari suka kudu kajaran waspada. Gandeng awake dhewe kakeh pakaryan akeh jejibahan. Yuk suku-suku bendoro ndak ditukani.